Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Gimana kabarnya? Alhamdulillah. Kembali lagi dengan saya Mbak Juvlog. Semoga selalu ada dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Semuanya lah ya, bukan Mbak Juvlog semuanya, teman-teman semoga selalu ada dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ini kontennya pagi ini hari raya keempat ya Mbak Is ya? Hari raya keempat Mbak juga waktu dandang. Tadi Ndek Maang nenggone dulur wedok angkat ponakane banjir kakak nih. Ponakane Pakku banjir. Dulur wedok, nanti aku ya sering rono Mbak Is. Nama tuku sarapan nama tuh ya rati tampani duit ya. Iki nenggone Mbak Is sing anaknya dadi polisiku mantune lah. Nah, anaknya telu ya Mbak Is sampean. Wedok kabeh sing loro ning Jakarta. Sing loro ya ra iso mulih, teman-teman, padha karo anake Mbak Ju di Jawa Tengah ya. Ra iso mulih ya Mbak Is. Mbak Is gimana kabare? Aman angin sehat. Alhamdulillah. Posone piye Mbak Is? Lancar. Kilo sang ibu berjasa besar. Bisa nyekolane iso sampe kerja ya Mbak Is. Heeh. Saiki bodho ndek omah dewe. Wis omah kabeh. Ayo alhamdulillah. Nasi aku yang ngono Mbak Is, padha senasib. Yo, senasib ya Mbak Is. Heeh. Ini anakku teman-teman tak jawab ya komennya kalian. Anakku Tekno teko Mbak Is kok galek, tekone pas aku duhuran perkiraan jam 1:30 2. Nah, tak kirain nginep. Memang sengaja nginep tapi ponakane ikut namanya Irfan. Irfan iku anak adike mantuku. Ibu E Irfaniku di Malaysia, menikah sama orang Malaysia. Jadi Irfaniku yo artis, tapi artis dia ini undangan selamatan. Terus tak takokin di wingi, Irfan sekolah piye pun tutup, karek iki badhe daftar kuliah, terus aku takon kuliahe neng di, aku takon jadi kuliahe neng yang Jogja, aduh nih Jawa Tengah. Oke, terus jurusan apa? Jadi jurusan seni, wah, so artis tenan. Mbak Es, Wibian, Irfan ini lah, anu tutup lodong, anu ini lah, singkat plastik, digeting pelungan, yang bucah kisuk baru dati artis, oh iya, gak kali baik dati artis tenan. Wajik cilik itu, saya umur orang tahun kan, dupain ini tek tau biayanya, ngonku barang. Terus Pak E yang Pak Ibu E neng Sidoarjo, Mbak So Bu E neng Malaysia, kius gugatan cerean. Oh, dia anak Sito Irfan wi. Jadi bisa harus Bapak Ibu E. Jadi terus Ibu E iku ber wis neng Malaysia wis sukses lagi cerean. Soalnya Pak Ibu wis ngurusi anaknya, jadi Ibu E pegel. Yang ngono teman-teman, kalau sang ibu itu kerja bantu keluarga, bantu rumah tangga, tapi bapak kok enggak ngerambut anaknya iku salah. Rakyat tang 5.000 mbok 10.000 ya Mbak Es. Gak blas ditapok iki. Dadine ya buke pegel akhire ya diguak. Dipegat. Gugatan dhewe pegatan dhewe. Saiki dirabi karo wong Cina Malaysia tapi masuk Islam. Dan anak sih. Oh, sing masuk Islam sing Cina. Sing lanang, heeh. Omongane bahasa Kantonis Hong Kong. Makane Mbak Cu iku kalau ngomong bahasa Hong Kong, aku takut karo anu bojone jenenge Tumi jenenge Kati. Ti Kati bojomu iki tak sapa? Halo. Halo Koko, le homa. Bahasa Hong Kong. Le homa kune. Eri gimana kok Eri sapa? Er sapa? Er Sari. Eri Sari. Er Sari. Gimana kabarnya? Piye kabare nek Jakarta? Kayak iso mulih ya. Kila aku karo mae ndek omah. Ditelok video-videone Mbak Ju kok enek mae iki. Mae bar, iki mah tak parane mae turu iki. Jire nek bature ndelok TV. Bature turu. Heeh, nek bature lagi bar ditinggal bodho ning Tulungagung koncone anu. Pak koncone. Lah biyen taro omah nek kono to biyen. Heeh, biyen kan kontrak nek Tulungagung, mergo tugas ini Tulungagung, nek Mbak Is. Saya kira tugasnya nanti anu. Saya kira nang kene nang gading kene. Oh idek kene ae. Heeh, idek nek desone dhewe ya, gak saham. Oleh adoh ya lagi kontrak. Heeh. Eh Mbak Is alhamdulillah demayem anak Is papan kabeh. Wis matur suwun alhamdulillah. Oh itu Mbak Is dungane mantu ya. Ya aku ya anakku yang
Terus aku jawab, teman-teman, anakku yang kemarin itu nggak nginep, aku ya udah tak persiapin kamar, tapi biasanya tuh kalau tidur di belakangnya lemari tuh gelar itu kasur, tikar, soalnya putuku itu agak luas, itu gak pas. Mbak Es turun agak luas kene iki. Gak gelem ning kamar barang gak gelem. Makan aku ndek ngomong nginep ae libae sing punakane sing gak gelem nginep. Nek gak nek wong-wong nginep ora apa-apa aku tak mulih ya ora tega ya Mbak Es. Galek munjungan liwat jurang-jurang. Dadi ya titutne maklumlah aku ya nyadari aku nek wis arep nesu Mbak Es. Kok ora gelem nginep kok ya mendino mulih aku ngono. Ya kok yo gak kesel gak nginep. Lah ya lecah nom ya Mbak Es, mareke jirine ya ono iku ono semayanan arep kanca-kancane ya wis aku ngono. Ya wis tak dungane selamat sampai teko omah, kok lek wis teko omah WA Mbak E aku ngono. Ya WA. Mak, gua mobil dhewe. Ora mobilan, sudah motor. Kok dalane gak iso? Gak ngono gak di mobil Mbak Es. Mobil apa ya? Sepeda motor sih, Han. Anak aku rungono sing di mobil orang ratu ku mobil anjane. Mau sepeda motor di ngenane kayak NMAX ku yang 35 juta. Anakku putuku lho Mbak Es, wis biyen iku njaluke jirine Jupiter ditukokne. Nek anakku lanang kan GL Max jamane 2005 kae aku sing ning Hong Kong kae. Didandani malah kuwi sing payu nggih munggah mudun gunung. Lah wi kan rantai gak elek. Agak lu gak kuat ya. Iku ragati TUK Harutik iki. Mesine Mbak sing kuat. Ganti mesin sing larang. Munggah mudun ning gunung iki malah metik iki ora patek iki, ora kuat. Dene mulai ning istri mobil dhewe. Ya nek Mbak Es alhamdulillah. Mobil yo anyar go 300 susuk petang. Iki Mbak Ju iki hari keempat pagi langsung ke Watu Dandang. Saudaranya banyak di Watu Dandang. Kingko nenggone bar kene kangmu, kingko bar iki ning anu golongane nggone Mbah Murti. Oh ndek desa ra ndek desa wong gaene kok campur ya. Terus nggone sapa ketun mila bojone dolan. Maklon dhewe lah kulone Kang Su lah. Oh Tuhan. Nah kuwi kan kene kumpul kene yo kali wis sak mrono. Eh sanyuk-sanyuk rata ya Mbak Es. Ya jenenge bodho. Ya muga-muga ya nek dosa. Wong campur. Sawu campur. Kuwi ngene anu bojone mung dofar kono. Gong. Ngene kamu to. Aku takok lah kamu ndi jere wis berangkat. Nek kapan? Lah wis ana setengah tahun ya lah gak kena tak kira ning omah. Ngono. Ya wis teman-teman ya. Putune Mbak Ju iku mangane angel, kamu ngono. Nek anakku lanang karo mantuku senengane iki mek sambel. Nek ndek omah iku senengane iki jangane iku jangan rebung, tewel, diklo pedes. Untuk nggaleke pedes. Wong gunung ki senengane pedes santen, tapi lek ning nggonku panas senengane sambel. Jangan bening, tapi di ini aku gak jangan bening mergone blonjo wis kliwat resik-resik tok ae nang jero omah. Nek gak teko. Nah itu ya Jawa Tengah gak iso Mbak Is. Nek kapan kae wis ngomong, Bu, mesti saged mantu. Ya wis ra iso ora apa-apa wis tak dungane sing apik-apik tok ning anakku. Wong tuwa dungane Mbak Is ya. Ya piye? Eri terus apa wi? Puspitasari. Iki Mbak Ju nang mae Nur ya nang mae mae. Engko didelok video nang Mbak Ju ngurung mae. Iki kenang-kenang Mbak Isil. Heeh. Bisih ku donglo berang weh kan takjak omong ngobrol ngene. Dik bisih kae. Isih sehat tak andur sih. Dik sehat tak andur. Nane sak omah sampe anake. Lah lek mangkes gak enak. Eh suwi lek man aku sik nang Hong Kong ninggal. Lah anake kae. Anake kabeh anak. Alhamdulillah. Alhamdulillah anake akeh tapi nang kabeh. Iki sehat. Alhamdulillah sehat. Iki mau Mbak Ju yo riyo yo silaturahmi wis cukup kabeh alhamdulillah. Berkat doane kalian Mbak Ju sehat iso teko ning dulur-dulure. Ya wis ngono ya teman-teman. Mohon maaf lahir dan batin ini hari raya keempat. Mohon maaf lahir dan batin. Minal aidin wal faidin ya Mbak Es. Iya. Minal aidin wal faidin. Mohon maaf lahir dan batin. Semoga semuanya diberi
kebaikan. Semoga diampuni seluruh dosa-dosa ne kabeh. Amin. Allahumma amin. Terus amal-amal ibadah bulan puasa kemarin muga-muga diterima Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Mbak Isin. Saya wis ndelok video-videone Mbak Ju, pokoke tak dongane donga sing apik kangge kalian kabeh. Pokoknya dari Sabang sampai Merauke, sing ning luar negeri ataupun sing ning jerone negeri tak dongane donga sing apik kabeh. Ya wis ngono ya, teman-teman. Putune Mbak Ju ki wonge ya ngono wi, ra gelem ngomong, ra omong akeh. Nek nyawuri ya ra mengoblas rapine. Mbak itu sing nyibris. Ya wis ngono ya, padha karo bojoku dhisik ngono Mbak Is, gak gelem ngomong. Kan dia tadi saya aku cuma Manyaran toh. Oh, Manyaran. Wong Manyaran. Kae loro apa toh? Kae loro kena titanus mbok mek telung dina toh. Umure 24 ninggale. Lagi saya telu aku ya gak kabar ne. Wis blas wis bar wi. Bar ya wis ngene ya. Makasih ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.